Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kawan-kawan, jadi kalau mau teng Tegal. Dadak sing jatine tak dol tak tebang kuwi aku entuk bung. Untuk papat bung iki sesuk ape kanggo Daud. Iki sesuk ana Daudan, Mak. Sesuk ana Daud. Oh, beneran berarti? Sesuk Daud tapi ora nyambat yo mbok diborong wong ora ora sesuk karek wong sing ndi? Tambak. Lah, tambak. sampean melok rono? Ya iyalah. Kirim gak? Oh, nggih deh. Nggih. Ngono lagi bunga iki caca sesuk dienggo sarapan ngono. Sarapan. Sing iki berarti sing teko bakalan kono, Mak. Iki kok Tegal lor kono sing jatine tebang kuwi. Aku mau ndelok jati jadak sekalinya anak bunga alhamdulillah. Ngarep selepan iki. Heeh, sing bekas selepan, Mbak. Bekas selepan. kuwi. Apa? Lah iki sesuk kanggo Daud karo kanggo. Kan wakeh hode. Minggu tandur wakeh. Kan lumayan. Nggih lah lumayan. Iki wis loro iki. Cilik-cilik. Berarti berangkat besok, Mak. Gak. Sampean mau ngirim tok? Ngirim tok. Yo ngirim yo pentel jam 7 lah jam piro agek mateng ngontak kok. Ngono. Iki sampeyan terus tandur tak dorong ora karek karwane sesuk ra roh. Sawaran mbek wong-wong diborong kok di gak borong ra roh sesuk karek wong-wong. Sampean mau bayari ngono tok. Lah yo karek wong-wong nek njuk borong yo diborongno nek kan njuk borong yo dibahakno. Besok main air yuk. Main air yuk. Ikut main air ya besok ya. Besok melon air yuk. Di sawah tapi. Ya keketak. Kotor sanale. Enggak. Mau enggak? Banyak ndut, banyak lumpur. Mau enggak Adik Rafa? Mau main air gak? Main air besok. Iya. Mau. Nyari belut yuk, nyari belut. Atunya. Berapa sih? Ada apanya? Oh, kotor. Ada kotor. Kotor enggak apa-apa. Enggak apa-apa ya? Kotor-kotoran yuk. Kotor enggak apa-apa. Besok dibersihin Mama ganti baju ya. Enggak apa-apa. Lah, besok kuwi sarapane jangan bung. Mumpung ana bung. Bung. Oh. Dan nek bung enake mau dikelan iku, Mak. Kelan santen tok. Wis klombek walo, wis klop bungkok itu karo. Ojo karo walo, Mak. Aku doyan kowe walo. Aku gak gelem. Ya aja kan kalau ya. Tapi kan banyu anu lah duwe yo. Gak oh. Kayak tante biyen ke sekolah teko ngarep, "Mak, lan apa kalau wow, Terus ku ya enak-enak. Enggak. tahun biyen. Tapi sak gitu ya. Enggak biak. Nek walo yo enak di anu, Mbak, di kolak. Ngono nek kolak gelem aku. Apa ya apa le nek rene? Papamu sedurene, Mbak. Aku ra ndelok. Papane apa? Paling sido. Nyepur. Iya paling nek sido paling nyepor. Oh. Nek ngevis jemput kan. Iya, karo aying lah. Lho, engko jemput Padangan iso. Ya iya. Mbah, wis Engko juga sing arah Cepu sisan kan ono, Mbak. Ya iya. Karwane sesuk lah. Keputusane cek bengi iki lho. Oh. Terakhir gara pelatihan. Ya urung lah, wong lagi sak deloke 10 menit pisan. Iya, iya. Sampeyan cerita-cerita. Ora terus ngoceh, terus ngono yo gak, Mak. Yo ngobrol santai ngono lho maksudnya iki. Mama sik belajar iki. Cuma mbok goleki. Aku kemeng iki nang iki. Mbok goleki lah aku meng. Nggih. Kan asline ape ngevlog. Sama jare ape golek katek. Aku ki meng kae. Sido. Golek katek. Aku bar iki jablat nang Putuk golek wong Daud. Bar wong Daud wong ora petuk kok jablat nang ngene. Tegal ndelok katek wis sirep ora aku mampir diti barang. Ane digolek Dek. Panggili gak ono mau tak celuki. Aku metu kidul, aku ngalor kan jago ngambekan. Harti ambekan Mbak Yu ngomong. Makane kuwi ya, Mbak. Salah iku. Ya bener deh metu kidul aku metu kula. Apa? Ada api? Mana? Enggak ada. Lah iya. Angkat tak celuki, Mak, nok sawah ngono enak Tegal. Gawe anu namanya lor ora tanggone ngarepe Mbak Bayan. Lah kok gak uta-utan ngene ae, Mbak? Iya, mosok to. Bung itu kan ya godoknya mbak suwe ya, Mak ya. Iya, Mak. Gak suwe banget.
Nah, iya lah setengah jam wis suwe. Setengah jam wis suwe, Mak. Maksudnya kan gak koyo janganan liyane kan Nggih. untuk suwe lah. Berarti ngenteni empuke ya, Mbak. Iya, makanya kudu tipis-tipis ngono lho. Bukannya enaknya renyah. Renyah yo kadang atas odek pilen. Kayak kalau diuntal Ra iso ngunyah. Gak iso ngunyah. Nek iki ketokane wong Bu. Nek sate diuntal ndak apa-apa, nek bung gak lolot ditegur. Ngalang nunggune ini. Sate mau yo gak untal ya. Penak ya, Mak. Enak. Kon nek dilek ngene. Dilek kok. Itu ya ndungun bisu uncak lopo kudu disukelan Harus ada. tutup apa? Iki lho, Mak, Mbak Pita gugah nek iso cak masak. Tuh ora kami tempat. Ora nyapu. Bagian nyapu. Mama masak. Oh, sing pokok sing resik-resik aku. Mama masak. Sing masak. Masak sak mateng. Nyapu suwe. Nyapu. Nyuci. Ya kuatang Bor lempet-lempet. Ya lumayan lah. Kondi jute yo. Ya lumayan lah, Mak. Sampeyan kan tak ewangi sate-sate lah ya. Ya kudu diwangi. Lah iya, Ya, maksudnya punya kan nyapu, ora kan nyapu, nyapu. ora nyuci ngono lho. Maksudnya kan wis tak cucekno, tak sapukno. Aku yo nyuci dewi. Paketet. Yo nek kapan gak ono sampean nyuci dewi, Mbak. Walaupun Ayo jare suwe. Ayi. Lah nek done sing nyuci yo dipilahi baju dhewe. Lah wonge yo salahe milih-milih gantian yo gak trimo aku. Lah iya. Sekalian aku dicucekno malah dikerjani iki cucekno kabeh ngono iki, Mbak. Ya makane kuwi. Gak trimo aku. Iki jane aja maksudnya aja sampai numpuk-numpuk aja. Sate-sate. Paling gak 2 dino 3 dino ngono lho aja sampai akeh sampai seminggu luwih ngono ki lho jajal apa. Lah aku nek sekali nelesi kudu nelesi, nek gak neles yo gak neles. Iya aja neles soalnya masih aku nyuci peras aku juga teles kabeh ki. Kan kena banyu. Iya ora padahal. Nek nyuci kabeh. Ini iki kok ora godhog diweki uyah, saite men memes ngono. Belum mesti apa, Mak, Mas? Memes yo Ben goreng. empuk. Oh, ben empuk. Memes jenenge. Lho, bukannya nek dhewe uyah malah angel meduke Mak gak. Ora kudu dhewe-dhewe. Oh, nek cebong ngono. Cerita-cerita gak. Itu apa le? Itu jagunge matek separo dhewe iki lho. Sing ndek mau to? Yo sing kulon kuwi Sing kakak. kabeh. Dea. Nah, iya prasaku Lah tandure niku kapan, Mak? kathek. Minggu. Minggu. Berarti saya mau daud tok. Karo garu. Ndaut yo ndaut dhewe yo Mak yo. Enggak, iki biasanya bareng biasane. Oh, separuh ndaut langsung enek wong nandur ngono. Biasanya ngono. Minggu sesuk karo anu. Wis bareng Mak. Jane sih tengah. Ayo, mumpung durung adan yuk. Ayo terus. Dan nyanyi sampean. Nyanyi apa lagi? Nyanyi Rafa nyanyi ke lo. Oh, nyanyi apa? Rafa. Nyanyi apa? Bintang kecil. Burung kakak tua. Hinggap, hinggap. Dua. Iku bayut. Madani yoyok ke ya, madani yoyok giginya tinggal dua yoyoknya ya. Gini ya tinggal Madani dua yoyok Dek. giginya tinggal dua kasih kamu, kasih Mbak Pio. Ya. Makasih Mbak Yot, deh. Makasih Mbak Yot udah dikasih gigi. Gigiku Mbak Pek. Gigiku, gigi yoyok kuwi Mbak Pek. Gigi yoyok kuwi. Yo, gigi yoyok kuwi Mbak Pek kan. Dipek aja. Udah kuwi. Iya, giginya dipek aja. Ya. Ngene iki adek dikom, Mak. Enggak, Enggak ada dikom. enggak timbang wis godhok. Tak kira dikom. Gak dadak iki. Gak dadak ya Mak ya. Ora koyo kates ngono kan. Kates karo apa jenenge? Jantung pisang iku ya. Apa sih? Pripun, Mak, carane ngoceki, Mak? Iki tarik sik ngene rit ngene. Digarisi ngoten to? Heeh. Dadi iki terus klothok. Nah, ya gampang klotokan. Oh. Gampang. Nek rebung kan Dek. koyo akeh ulu-ulu. Iya, gulune iki gatel. Gak gatel loh. Iya gatel lah. Jadi kudu resik tenan. Nek pas apa sebelum diirisi ngono ki kudu resik. Sik iki tekan.
Oh, Ulune katut, jenenge gatot. lugut ora lugut. Lugut. Ulu lah tangan Bung iki. jenenge lugut. Ulu pitik jenenge lar. Toh aku nelat. Juara Sapi jenenge ulu. ulu ya bener ulu, Mak. Wong jenenge rambut. Lah nek lugut kuwi jenenge ulu apa? Lugut jenenge ulbung. Bung tok, ora maksudnya bung tok. Ya sing dilugut ya mbokon. Wah ngene iki rupane ra jenenge lugut. Lugut. Ora kena diulu, ora kena digugut. Lugut. Ora kena diulu. Kata, ora kena digugut saking ciwike. Ora kena dipamah. Gugut kan kayak Gugut dipamah. Dewe Lah maksudnya ya dipamah toh. ya ya. Wah, wong ya gak rata, Dek. Gak Gugut rata. kan gak rata. Digugut ya tuh mau kan digugut to. Heeh. Oke. Gugut iya apa? Tumo sing di. Ora nang taun kok diuntung dulu. Masuk tuh mau dulu, Mak. Iya, ndek wong ndek biyen ngono. Enak era kapra. Masa? Tumo sing gede. Era kapra. Keteh. Kan nek biasane ya wong ndek biyen nek bar metane ngono ki di iku. Untuk tomat terus Tumpet ngono. Terus dilepet ngono. gatel Tak kira Dilepet tumoe. tak kira di ulu. Ya ora dipangan kune, disesep getih. keteh lubur karo ora ipan Wah, tak berarti koyo kethek ya. kaya keteh ya kaya Ketek ngono. Iya, kethek ya gak doyan anu tumo. Wah, gak Tapi apa-apa. ketek paling gak dilepet. Iya di ulu kethek kan jowo. Mungkin nek wong biyen-biyen ngono ya tiba. tapi layang kok kok nek siap wis diracang-racang baru direbus Rebus, Mak. godhok iki direbus oleh Iya, maksudnya saiki to gak sesuk ae. ora Ya ora. aku situ Jadi mending langsung posisi seger ngene langsung digodhog. Bar Oh. digodhog lagi disimpen. Dijarno. Daripada disimpen posisi mentah ngene gak iku ya mak yo. Malah gak fresh. Heeh, malah pas wis bar digodhog engko didelek kulkas gak apa-apa. Baru lagi diolah ya. Masak-masak sesuk-sesuk neh, sesuk-sesuk neh gak apa-apa. Penting digodhog sih. Berarti nggih jangane wakeh ya, Mbak. Oh, sate-sate yo. Nggone sak sate-sate. kelani karo cok Lah, karo sak bungkus Mesti langsung sak panci wakeh ngono. Kan tebung. ya kita kan bung tak resiki berarti bung resiki kira-kira iki papat iki dadi piro, Mak? Dadi pirang kelanan ngono lho. Dadi gua lek diku tandur bareng yo karo ane ya kurang kelani wakeh ya berarti ya. Wakeh. Nek wong tandur kaya wong akeh ya mak ya. gua ya Nggih maksudnya kan dinggo ngirim wong tandur wong dawet gak ya butuh akeh kok. Oh. Lah nek borong apa gak isek keimangan wae. lah iya langsung jangan Maksudnya gak ada keimangan, Mbak. Lah iya kan berarti kan ya cek padha masakno to. Ya, Iku mau getan tandur sing tambah tok ya, Mak. yo sing kono yo diwineh-wineh yo nang kono Oh. Gak kan antar teri wineh mbek langsung enggak teri kok mas aja Saman ngono no, Mak, ben cepet. Mbak Pita suwe ya. Aku kan masih proses belajar. Nek kono gak ono ngene iki. Nanti, no Cirebon no. Eneng iku dukan. On karek mangan to. Tahu rapatek tuh mau nek ngene iki nek jantung pisang sik sering. Oh. No pasar ngono ku, Mbak. Dodokan, heeh. Iku wis sing dodolan yo mbah-mbah ngono ki ora maksudnya gak Gak wong nom-nom ya. Ngomong jaman biyen lah enak ngomong. Kan masakan ngene iki kan yo gak kabeh wong nom-noman doyan Dik ngono. Nggih. Iso masake ngono lho maksud iki. Karo- Karo piye masak dan bilang bunyi jadi. Ora julu dulu. Gak doyan sisan, Mak, paling, Mak. Lah, Aku penting gak campurannya gak reno-reno, aku insyaallah doyan. tak pernah karena itu Pak Putih gitu ya. Doyan. Maksudnya iki gak karo walo lho, Mak. Soalnya rasanya piye nek jeriku lho ya. Wawah ya ilmu. Enak dikolak, Mak. Mungkin kan walau ki wis mateng to, Mak. Ngono lho, legi kok yo dicampur ngene. Gak enak nek menurutku. Nek dikolak doyan. Menolak. Nek dikolak lah iya kayak panganan legi kok dijangan ngono lho maksud iki. Gak cocok no lidahku.
Wong saleh seneng terus diwori walos terus sak lawahe teri di Lombok sama gerak kaprak terus Terus ora apa-apa kaya sak tipesmu endang kono dilanjut engko ya. kita kena banyu nek mau guna Enggak, berarti enggak dimulai ket awal, Mak. Kudu ngenteni humam sik. lalu kita mau pisah apa yang banyu itu mana apa yang itu mana Banyu sing apik lah ya. ya menak kok wis atang dia terus Biasanya iku minimal ngrebusnya pirang menit, Mak? setengah jam Setengah jam. kalau saya sate dan memes lembut loh memesnya lembut Berarti engko bengi sampe lanjutno iki. ora aku pokoknya sampean kok bengi sesuk-esuk masak itu Oh, pas mari jamaah. pas bulan aku udah masak sarapan wong sawah jangan bung lawoi sesuk mbok ora ro teri kan di Lombok ya mbok sambel telur ora Kerupuk, Mak, enak, Mak. oh iya mbok ayo terus ki untuk pertama kok digurung ngomong Oh, nggih. Lanjut. nek wis pamot guru ya Nggih. wis iki tebar wis selesai mari wis tak rebus kami ngomong apa Ki- mbak kita Iki yo sadan no. wis ya Iya. sampeyan ya wis ini ki carane memasak bung dikupas bar dikupas dirajang-rajang saking digodhog rebus banyu sampai mendidih untuk mendidih itu Lagi dicemplungno. kira-kira setengah jam diweki uyah biar marai momos Dendang Marai mateng, momos. dendang mateng. ben momos ya mpu enak itu kawan-kawan ini Iya, kawan-kawan udah maghrib, Sudah ayo. cukup sekian Yo. cerita saya dari Mbah Tun. Mudah-mudahan diterima sama penonton. Amin. Mudah-mudahan penontonnya meniru apa kataku. Mudah-mudahan penontonnya waras. Amin. Mudah-mudahan penontonnya sing nyekrep. Mudah-mudahan apa jenenge? Panjang umur, sehat Amin. badan, murah Lancar rezeki. Amin. Sehat badane, tetap iman apapun, agama pun sama saja, apa kepahamannya sendiri-sendiri berdoa, mudah-mudahan aku mendoakan semua mendoakan saya ganti berdoa dan berdoa. Sudah cukup sekian ceritanya Mbah Tun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.